tak lilani kowe pamit lunga pawelingku aja nganti sembrono neng luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo neng omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi buruk nitik watu kowe mulih malah larani ati ora gawa duit malah gawa bangi anake sapa kuwi anake sapa aku isin yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan jamane semono omah gedhek biyen wis arep rubuh biyen aku ra netes telu nyawang anak saya gedhe ragate kowe mulih lunga bayi oleh-oleh monggo diajeng Wangsulana Dik Rini
Ya Allah. Ya. La
yen sesideman mesti tak wujudke. Ya. Sesarengan kanca-kanca dindel laras. Asik. Ugi kadang-kadang wonten newung. Ugi Pak Enopi wonten Sanggrang Rombong. Ugi Omega Mulya. Mas Yanto. Pak Sri Samijo. Pak Erwi wonten Randu Kuning. Sing joget rasa mbok syuting ya. Sing joget rasa mbok syuting kok ndak ngeleng-eleng gambar. Sing joget tak nyuwun tulung aja uyel-uyelan. Ugi katur Pak RT Listio wonten ing Bangunarjo Sambiljo wilujeng midhangetaken Mas Mali Mas Kokek Gatan Kantul Pak RW wonten Randu Kuning Mas Pak RW Pantok Bapak Enopi wonten ing Rombong Mas Erik Bu Ina Mbah Putri Sanem
Angklung. Ya. Cindelaras apa to sing ora? Oke, Tangerang Mania. Juraganipun bakso pusat Pak Min Anissa. Nggih Pak Lurah Indarjo Beninda Mas Cucu. Datan Kantun Mas Agung Genuk Paseban Mania. Yen kelingan marang sliramu wong tegus. Kaya rinu Kaya rinu cit-cit jroning atiku. Yen saiki uripku
tunggu kowe ngajak ning taman mangun nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambelesi yen tak telepon malah tak pateni mangkelaku yen kepada iramu mesti tak jiwa lali jadine kandhane alesane sapa sing ora delok kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ning endi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sujana gawe kencan karo wanita liya ayo Bu sudah capek Ojo kodelan wet ya minggu sing tak tunggu ayo ning taman mangun Ojo kodelan nganti lingsir srengenge ana kene aku nunggu kowe tak SMS rambelesi yen tak telepon HP-mu tak pateni Ojo kodelan kriti mangkelaku yen kepethuk anumu mesti tak lali janjine kandhane alesane ora kadung dandan kowe ora teko Bu ibu niki kersa joget mboten Bu mboten lah enten napa nek mboten kersa napa pun ngantuk oh dereng ya Allah Pak De jenengan nggih mboten kersa beksa niki oh nggih ayo kong ya singaken anu sing di Bu sing iki oh ayo Bu kose oh, leren se nggih tambah kesel nggih bare wang 7 dina 7 bengi nggih mulai janjane kowe neng endi gelagatmu sajak nyubriyani atiku sujana ayo bae kowe kencan karo wanita liya
biasa. Iki ibu-ibu ki arep joget kabeh biasane nang kene iki lho, Lah aku Lek. terus iso bar kok ora? Ya ora sabar apa-apa ya, Bu. Oke. Lho mbak-mbak sing cantik-cantik wis siap kabeh iki. Siap nyanyi ya, Mbak? Iya, oke. Tapi sik lagi mikir lagune apa. Masuk ya. Ning apa siramu tega ninggal aku kaya terbatas Monggo dulur-dulur. Ya nek no rono mbake jak joget. Daripada kowe kira normal. Lambemu normal len mangsane. Normal ora, Cok? Normal. Normal. Gue gak patek. Patek untukmu. Ya. Lah kudune nek normal kan yo ngerti yo. Alah. Ning apa sliramu tega tinggal dulur-dulur wonten Beruk. Ugi Pak Sulistyo, Pak Sular, Mas Didi, nggih, terus Pak Denarto wonten Pengin, Batu Jamus, siang ngepan, toro rati, emong elek, manis sing ati. Sejak ku
Terima kasih. Setiaku Asik-asik. bisa anduweni marang sang Asuhatri. Yo Rasa kangen nang limo bulan dadi saksi. Oh bayi
rasa rasane kang wis jroning atiku yen kelingan esem kemuyumu laras swara kendhing tresna gawe kangen ning atiku tansah eling aku sewindu gonku ora ketemu kaku ka atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresna muga bisa urip tentrem mulya gawe kangen ning atiku tansah eling aku terus liramu yo jogan pasak lenane wedi atimu yen wis mestine aku tuh jodohmu
ana pipi apa tresno iku pancen ra kudu duweni ya Wis ilakno aku kan Mas wis cukup lalekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno terima kasih Mbak Li tukar. Monggo kesini Mas Ewe. Joget Bu buat yo. Ah
wonten pengin wilujeng midhangetaken Pak RT Pak Sulistyo wilujeng midhangetaken yo
Ugi katur KRT Gimin wonten luar. Goyang dong. Ugi datang katur Mas Kokek wonten Wonolobo. Mas Beni. Ugi keluarga besar wonten Gersono. Ugi datang kantor Mas Dodo wonten ing Kudus. Sugeng midhangetaken Kapan kowe iso tak duweni, kapan rogomu iso tak kekep saben wengi, gede impen-impenku tuh yayi.
Mas. Mbak Rini rasa nangis. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, ati wis nyaman rasida bebojoan. Sakna satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apot sanggane wong tuwa ora marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk, jare wong tuamu wetone ora gatung. Lara kaya dipateni nanging ora mati, Duh Gusti paringono kuat ati. Satuanku telu, satuanmu wolu, jare wong tuamu diitung ra ketemu. Apot sanggane wong tuwa ra marengke, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk, yen akhire ati iki sing diremuk.
Sekar papunden Sri Kresna ora buta apa-apa, ora buta apa-apa, ora buta godhong kayu, buta tentrem rahayu. Ya Mas, ketril ketril ya Mas, kawisan ya ya ya.
sekalian. Lekatelan semanten kula sak kadang keluarga ageng